sapa kaya emang dik kok kaya bengkokan ngono. Kok pautin daud. Ludruk Jepang neh. Sanding perapatan ngono lho. Parani ya. Diantemi bojone wengko. Kuwi bojo to. Kuwi rondo. Bayangno acara rondo kan mangga klambi seksi no piye. Piye tak emang kok orang bayar ni? Berani. Tumpel, nangis mau bayar. Nyapo. Rong bayari lho. Putar. Agak buka ketekan bencana. Piye bounter ndelok ngene iki mbendina wetau. Aja banter-banter, gemblang sapu engko. Aja omong ae kowe. Raiso, wes di pajah lo. Ini benda bagianku. Raiso, ini benda bagianku. Jangan, kita kembali sopo lagi. Enggak, bunga orang ngerti aturan, enggak buang turu ya. Woi, logo ini, enggak bunga aturan. Nyapo dhewe? Ya iki 87 ne. Wegok iki ngalih apa ora? Iki seneng ane Pak Isaipul. Nggih, mboten. Nggih. Ono. Nggih, mboten. Aku cek.
Nah.